Itulah puncak-puncak terjadinya bencana, ya kan? Bahkan ada yang bilang ini semuanya harus benar-benar hati-hati, hukum balik akan terjadi, alam akan murka, jangan membuat kesalahan karena disengaja. Nah, akhir-akhir ini juga saya rasakan hujan itu kayak nggak normal seperti biasanya, Romo, kayak langsung ditumplek begitu, ibaratnya banjir di mana-mana. Nah, Romo satu menanggapi hal itu seperti apa? Yang kedua, apa sih yang menyebabkan kita seperti ini? Apakah kemudian karena tak takut dengan Tuhan, pejabat-pejabat kita yang ya korup dan lain sebagainya itu, apakah kemudian berimplikasi sampai di situ? Solusinya juga, Romo panjenengan, monggo. Kalau saya, nek kula pribadi nggih, kalau saya itu menilai pejabat-pejabat niku mboten korup. Mboten korup nggih. Mboten, mengamankan uang. Halus ya, Pak. Timbang kecicir mrono mrene diopeni dhewe, ngono lho. Dia lupa dengan janjinya. Hanya karena mereka lupa ya, semoga saja yang disampaikan tentang pejabat korup muga-muga gak korup meneh. Nggih, amin. Nah, eling janjine ngoten. Tentang dawuhipun para pinisepuh yang meramalkan tentang akan adanya bencana. Ini adalah suatu hukum alam yang memang harus terjadi. Mulane ora salah nek piyai sepuh wis muni ngono kuwi. Mergo pancen niku nase ning kono. Wayahe. Mula sing eling lan waspada, ana tambane apa ora ana? Tambane ana. Ngono. Tan liya iman Rasul ilange penganten. Iman tegese percaya marang sing siji. Rasulku sipate loro. Tegese ngene. Rasa njaba karo rasa jero loro. Ngono. Kuncara kumbul. Wis ilang, wis ilang. Ilangi penganten, ilangi nafsu maksudnya. Ilang ku ya nol. Mulane piwelingi pini sepuh, aja padha ngumbar angkara. Sing waspada udakara sasi 3 ngancik tekan sasi 7 ape ana dahuru. Duh. Romo lah kok kados jenengan sanjangaken niku kok sami kali tiap-tiap sepulintune, padahal mboten nate pinanggihan ngoten niku pripun, Romo? Lah wong pancen gek biyen iki ya nunggang saiki ngene lho ya. Kabeh mau kan ya sumbere kok siji. Sumbere kok siji. Ampun badhe guru sinten mawon. Nek ilmune ku ya padha. Hanya mungkin yang beda cara penyampaian. Iya. Jadi memang harus hati-hati, kudu waspada, jangan ngumbar angkara murka gitu ya, Rama, ya. Terus kayak Prastawa Prastawa wulan 11 kepungkur kuwi jane mung toto-toto, toto-toto ngelingke karo kita-kita kabeh. Yo padha ngumbah tangan sing resik. Maksudnya iki turuwa kanthi banyu suci, wuduwa saben dina. Ngoten. Lah wudu ki ora kok kudu nganggo banyu, wudu donga ya kena gitu loh. Iku resik-resik awak ki lak mergo mung kanggo syarat to. Nggih. Jadi memang banyak Romo yang meramalkan begitu. Tapi meskipun begitu, kita tetap memohon, meminta supaya taruhlah kemudian ada Bencana, murkanya alam, ya kan? Yang diduga juga ada yang mengatakan ini karena tumbalnya Syekh Subakir sudah tidak berlaku lagi mulai tahun 2000 atau berapa. Itu paling enggak dengan berdoa bisa meminimalisir ya, Romo, ya. Gimana menyikapinya itu? Dados yang namanya tumbal. Sing numbali Allah, sing ditumbali bumine Allah. Syekh Subakir mung kinarya lantaran. Oh, lantaran, nggih. Lho, ya ora mungkin to lu tumbal kok luntur. Dene gahuru prahara kuwi kan saka pokal gawe manungsa. Mara coba ning kiwa tengene awake dhewe wae. Ngopo banyu kok ora iso ilang? Lah wong mbok trotoar kok. Oh, nggih. Mbok cor kok. Ya ora iso. Ah, coba gawe resapan lah ilang. Ya biyen zamane jenengan sik cilik nek keran ning nggone tangga-tanggane gitu. Mergo tanggane ora dipageri. Zaman kula nggih ben ngluruk nanti tekan Sendangharjo, tekan anu nggih. Kula ngluruk niku ngluruk ning dolan napa pot pelok, pot miri itu 2 kilo dari rumah, 5 kilo dari rumah lho. Mlaku dolan. Zaman biyen cah cilik iki kancane pirang-pirang. Duwe kanca ning kono-kono-kono, ora kanca sekolah, kanca dolanan. Ngoten. Lah, udan, oh, sat ora tau banjir. Wong omah ya ora ono tembok. Apa ora dipagri tembok? Dalan ya ora. Lah saiki dimester kabeh kok. Lah banjir, Kang, bingung. Ampun ngeten mawon, contoh. Contoh, ayo padha pipis ning nggone apa lemah saithik. Padha saithike lho nggih. Iki dadi diukur mawon sak lubang piring ngoten mawon. Pipis ning kono. Terus mengke pipis ning piring. Bezat. Awet endi pipise iki? Ah iya toh? Enak toh contohnya iki? Nggih. Kamu dolanan nek biyen. Ah, iya, biyen malah nek zaman kayak biyen wedi mundung-mundung gitu diantem-antem no kancane. Nggo bom-boman. Ayo jajal sama ada piring lah ra iso kaya ngono. Nggih. Jadi sebenarnya manusia itu juga diberikan kuasa sama Tuhan untuk menakdirkan ya dirinya sendiri sebatas yang diizini Tuhan. Betul. Jadi kuasaning Dat Kang Maha Mulya tan liya Allah Subhanahu wa taala kuwi maringi kamardikan purba wasisa kalawan manungsa sawutuhe. Nah, Wondene manungsa mau nggunakno wewenange sak karepe dhewe ya sok tampanen akibate ngoten. Mereka berpikir setelah saya korupsi sepertiga harta kekayaan saya sumbangkan untuk musola, untuk anak yatim, untuk janda-janda miskin, merasa sudah aman, merasa sudah bersih. Padahal yo ora. Wong dosa kok penak men. Ya gak ngono uga gitu. Ini namanya dosa tetep dosa kowe. Wong hake wong mbok emplok. Wong sitok ndongakno kowe elek ya tetep elek sak kabehane gitu. Nggih. Terus gini, Romo, barangkali ini pertanyaan pamungkas barangkali ya. Ada salah satu contoh ini kasus, Romo, datang ke rumah sesepuh, terus kemudian pengennya menyelesaikan masalah, pengennya cepet apa ya, hutangnya cepet lunas. Nah, si sesepuh ini sudah menganggap hukum halal haram ini sudah tidak ada, sudah lebur semuanya dengan segala macam retorikanya barangkali. Terus karena dia sudah patokannya sudah itu, Tuhan tuh nggak kenal halal, nggak kenal haram ya, patokannya itu. Akhirnya ketika orang mau cari pemecahan masalah, hutangnya banyak, justru kemudian disuruh sedekah lewat dirinya sesepuh itu yang nilainya sampai menggadaikan sertifikat lah, BPKB lah, dan lain sebagainya dan seterusnya. Dan itu banyak seperti itu. Saya tidak tahu, Romo, karena saya menyadari. Keterbatasan pemahaman dan ilmu saya, nyalahkan pun saya juga belum bisa, sehingga saya minta apa ya, minta pendapatnya Romo. Yang jelas saya berpikir itu pengen belajar spiritual tapi tidak menggunakan rasionalisasi yang jelas gitu. Bagaimana Romo menyikapi hal itu? Tak garis ngandhapi atau utawi kula garis bawahi, ora nggunakno rasionalisasi. Sing jenenge menungso, sak padha padane menungso kok dijaluki. Siji. Angka kalih, perkara utang piutang kanthi cara njaluk donga titip duit bisa dobel. Menungso kok iso nyitak duit? Ya ning negara kono iso gawe. Peruri. Nah, percetakan uang Republik Indonesia niku. Lah, perusahaan uang Republik Indonesia niku sing iso. Ning nek mung sak derajate menungso, umpama ana duit, njukuk siji duit, njukuk duit gaib. Umpama iso, ora ngarah kena dinggo blonjo. Wong duit gaib kok, piye le belanjake? Gaib ki ora ketok. Ora. Kok dinggo blonjo? Dados gini ku wau. Ora nggunakno rasane, ora nggunakno akal pikirane. Nyuwun karo Gusti Allah lan tetep budidaya. Ndonga tanpa budidaya apa kae jenenge, no way. Ora mungkin kelakon. Iya. Dados lah dene piantun sepuh kala wau pancen wong pinter tenan. Pinter memanfaatkan peluang. Waktu saiki aku nganggur-nganggur ditekani katik ngene, ya carane ngene. Kowe sedekah ning aku, engko tak salurke mrono. Besok apa ya dipek dhewe. Ah, pinter to wong kok, ya wong pinter kok. Nah, iku jenenge wong pinter. Ning ora nalar. Pinter tapi minteri. Asli goblok sing endi? Ya, oh, percaya kok karo sak padha-padha manungsane. Jadi ngene ya. Menungso kuwi kena dipercaya nganti sewates kabisane. Ngoten. Karena menungso kuwi duwe keluwihan ning uga akeh kekurangane. Kena percaya karo sak padha-padhane menungso. Mempercayai sesama makhluk itu hak. Tapi jangan lantas kamu mendewakan makhluk itu. Jadi dikisahkan pada Prabu Kresna, Ratu Ndorowati atau Sang Narayana yang konon menjadi botoh Pandowo pada masa itu. Lantas di saat tuanya, jadi pada masa mudanya sampai perang Bratayuda sampai terakhir itu, Kresna itu menjadi orang nomor satu. Krishna itu seolah-olah titis Wisnu dan orang mendewa-dewakan dia. Maka karena dia takut, takut akan karma di masa tuanya, Krishna melakukan suatu hal yang tidak bisa masuk di akal. Dia berbuat seenaknya hingga akhirnya mati nista. Tapi konon katanya masuk swarga. Kok ngono? Karena dia berjuang demi menjaga keharuman nama dewa. Mengorbankan diri untuk nama dewa. Kalau sampai dia tidak dengan cara itu orang akan mengagung-agungkan dia, maka Siwa akan tenggelam. Begitu pula manusia jangan pernah didewa-dewakan. Ya nek wong iso kaya Kresna mau.